Jebul anak-anakku wis padha nglumpuk nyang klampis ireng kene. Ngene tole. Kowe anak-anakku Gareng Petruk Bagong. Bapak arep aweh pitutur nanging tembunge bapak iki dirungokno kanthi padhanging akal lan nalarmu supaya nggonmu nampa pituture bapak iki ora tumpang suh tundha bima kleru paham nggonmu padha nampa. Ngene ya. Sing jeneng ilmu kuwi minangka alat utawa sarana kanggo sangune urip jroning urip ing alam donya iki supaya lumakuning urip ora kleru dalan, tegese ora sasar susur malang tunjang nerak larangan marang wewatone wong urip. Manungsa kang kasinungan ilmu luhur iku iso disawang saka akhlak budi pakartine. Piye tata carane jumangkah? Tata carane lumaku, tata carane lungguh, tata carane ngucap lan celathu. Tata carane wicara, tata carane ngendika lan tata carane aweh pitutur. Lumrahe sekabing tumindak mau tansah sinamun ing samudana sesadoning adu manis, tegese kebak ing waspada nggone matrapake laku lan tumindak supaya adoh saka penyacating liyan. Ya kuwi mapane tembung kalamun sekabing ilmu mau kalakone kanthi laku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Setya budya pangekesing dur angkara. Angkara uga kasebut dur angkara. Dur kuwi papan utawa panggonan, angkara iku watak kang jahat utawa murka. Ngejo wantae mawatak jim jajal laknat. Dadi kang sinebut jajal kuwi manungsa kang mahambek hadigang hadigung hadiguna sok paling pinter, sok paling bener, sok paling hebat, sok paling suci lan sumuci suci. Marga ora bisa mawas diri mulat sarira hangkara sawani kalamun sekabehing titah kang kumlip tumumpang bumi iki sejatine makhluk kang isih cinipta marang Gusti Kang Maha Kawasa. Dene kalamun iku isih jejere wujud manungsa ora nduweni daya lan kekuatan apa-apa yen tanpa saka purbane Kang Kawasa. Mula welinge bapak, sira kabeh aja nganti melu kabyur lan keli marang swara lan wicara kang padha pating telulung, pating brengok, pating glembur kaya kang ana ing media mangsa kuwi. Padha nantang debat adu kekuatan. Manungsa kang demen debat seneng bantah kuwi marga padha-padha ora ngertine, padha-padha bodhone. Marga bahane kanggo debat mau cerita jaman semono, dongeng jaman kuno, sejarah duk jaman banteng wareng giyengku durung ana. Sartane kuwi dudu debat ilmu, ning debat golek bola, golek gulungan, golek kekuatan, golek barisan, golek panggung, sarana golek berkat, dalan kanggo golek sandang pangan. Ujung-ujunge ya mung kuwi. Mula aja lali welinge bapak, aja padha lali jeneng urip kuwi
kudu nduweni jati diri. Mula sira kudu tansah eling kalamun ilmu kuwi gunane ora kanggo debat nanging kudu dilakoni. Ing Sekar Pucung wis nyebutake ilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekesing dur angkara